Semangka unggulan varietas Ivory Dragon katah dipun mekaraken dening para tani ing lahan pesisir Bantul. Kejawi cara ngrimatipun prasaja, asilipun kanyata ugi langkung murakapi. Kados megaten menika kawontenan semangka jenis Ivory Dragon ingkang dipun budidayakaken para kadhang tani saking laladan pesisir Trisik Bantul. Tanaman semangka dipun tanem tanpa ginakaken lanjaran kados tanaman melon. Budidaya semangka tanpa ginakaken lanjaran meniko, pancen sampun limrah dipun tindakaken dening para kadang tani lahan pesisir kangge ngirit biaya sarto kabukti asilipun ugi langkung sai. Tanaman semangka dragon ing lahan pesisir atusan hektar gadanipun para kadang tani menika wusananipun ugi saged dados sumber wulu wedal ingkang muragapi sanget. gejawi ukuranipun ageng-ageng semangka ingkang dipun tanem ing lahan pesisir menika kanyata ugi langkung manis sarto kadar Brix gendhisipun langkung inggil. Ing kawontanan Hawa ingkang bentar menika pancen cocok sanget dipun ginakaken kangge nindakaken budidaya tanaman semangka. Bab menika kan dipawadan bilih ing kawontanan Hawa Bentar panyuwunan tanaman woh melon inggil kabaningaken patani pun. Milo Katng tani ihh langkung tumemen ngemonah lan tanaman wos semangka menika, Supatos asilipun sayalah nambah ulu wektu ningluga.